Mas kamu perang gua kilo-kilo. Bismillahirrahmanirrahim. Pujangga Agung. Pujangga Agung. Gak iki langsung ben sak entek. Pujangga Agung pejagung ngremune. Pujangga Agung. Pujangga Agung, guys. Mbah Kiai Miskan. Ngamuk. Enak ya.
Keroan tuh Her? Iya, bertuah-tuahan aku ae. Mboten. Engko eru ben delok. Ikut cek tangan-tangan. Anggap bismillah di geret munggah di ben bedok. Bedok dicune ben bedok ya. Sakris niki, Pak. Iya, sakris e. Sik iki krisi gedakan kenceng. Nggih. Geret munggah ben bedok dulu gulae. Aja nang geser tanganmu lho. Oh iya. Bedok ten. Geret munggah. Nah, dicune. Ayo. Keletok. Ambil ceploknya masa budu. Pun. Nih bu. Lanang bu. Terleng ke. Bun. Kek. Tulung bu. Penjian gatos bu. Ngesak nih bu. Ademen. Nyantasai. Temici ini sakit. Nampun ini bicara temici. Gak mungkin pergi malik. Kare nyambi kare. Sopo kore nek iki kare jatah senang. Nek nyambi kare kok nyawri sak sak lesere. Ya apa-apa. YouTube ya, cukup ya. Se. Yo ora apa-apa, kowe ora apa-apa. Ya, ngono lho. Ini barang wae. Hah?
Dalam. Ngakep anu iki pasel. Jenenge Pak Peso, Mbak Eso. Ngene nyudekne kok ramen. Wah nyudekne suwe Pak Yaku. Orang langsung mati ya. Tinggal ya.